Ning lan napa pinten-pinten dinten niki nek kula sawang sampean ketoke kok meneng muwun kadang-kadang sok-sok ndrodos mripate enten luwe niki kados susah napa sing digale niki napa mikir napa nek masalah sekolah nggih mlebu biasa donya bondo tiyang sepuh nggih kathah pun kuwatir kok ate susah niku napa masalahe ngene lho Pak Subur. Aku wis sok curhat yo karo sampean kok, Pak. Ya nggih lah, wong bendinten nggih umeke kalih kula. Kula sing ngrewangi jenengan. Enten napa ning? Cara sampean tak curhati bendina apa yo ora blenger. Walah mboten saestu. Kula niki malah seneng. Kula nek dijak rundingan, jak omong-omongan niku malah seneng. Kula niku sumerper masalahane. Ngoten lho, Ning. Sik jenengan ngendikan. Pripun? Pirang-pirang dino iki lak kok saya ketok ibu ae. Aduh, ibu iki saben dino tak kirim donga. Aku saben salat ya wis tak kirimi donga tapi saya suwe kok aku iki saya kelingan ibu terus. Walah ning. Pancen ngene. Napa malih jenengan iki namine Yoga Estri. Paribasane anak wedok niku bektine nang ngene wong tuwa niku melebihi kalih anak lanang. Pun lumrah. Napa malih sedane tiyang sepuh jenengan ibu jenengan pun dangu. Kadang-kadang niku engat keapiane kasih sayangi nang gone anak niku selalu diingat kali anak mesti unek Apa maneh? Waktu rapat sekolah aku ndelok kanca-kancaku sing ngrapati pondok ibune dhewe-dhewe. Tur aku sing ngrapati sampean sing matine Pak Sobur nelongso. Aku iki saestu lega lilo kula mboten susah kula mboten rumangsa diri saestu kula malah seneng saestu niku kula malah seneng nggih saestu sama niku kene ya kecili aku wis ora sedina lah nggih wong kula ken jenengan alit kula pun ten mriki langsung merep sih jenengan jenengan ten wingking kula tutno aja sampe tiba nang ngene kalen paribasane lah ngoten nih kaya anakku dhewe ngapunten lho nggih iki lah ngoten niku kaya anak kula dhewe malah remen nek sampean nanggep kali ibu sampean piyambak bapak nggih jarang ten liya. alhamdulillah ning Sampeyan kula nggih alhamdulillah matur suwun sanget sama nyambut. alhamdulillah cuma jenengan pun ngersula kadang-kadang nggih sok-sok kula ngentasno memean barang ngoten niku mpun ngersula jenengan ya nggih soalane napa sing perlu kula bantu tetep kula bantu sak saged-saged kula lah bapak niku tindak pundi niki wau Imang bapak jare nang luar kota. Tapi yo mbuh maneh kok durung mulai-mulai. berangkat jam pinten wau Jam 5:30 esuk Pak Suku. injing wau Masya Allah mboten biasane nek kesan niku namung sekedap pun dugi lah niku kok pet injing sampai nyampe ten dereng dugi Ya paling ana nggih keperluan sing mungkin penting. oh waalaikumsalam barang oh Pak. oke kapunten Pak nginep teh apa kopi Biasa senengane bapak apa? Nek jam-jam ini teh panas. teh panas nggih Rodok kental, nggih gulane gak perlu teh. oh ngaten ning nginomen apa Sendok. nggih kali sendok Sapa? mboten bapak mawon teh kental nggih gendise kalih Gulane 2 sendok. sampun nggih monggo Iya. Nduk, Dalem, Pak. kok ketoke mari nangis ana apa? Kapunten sak derenge nggih Pak nggih. Putih nek para jajanan yo produk panjenengan iku mboten kirang Pak. Terus Tapi jenengane putih. Pinten-pinten niki Pak kok kelingan ibu mawon lho Pak. Boten sekecot.
kondur ana jaman pelanggan. Nggih, pripun? Pripun, Pak? Oh, nggih, monggo, Pak. Nggih. Monggo. Besok mang pamit karo sampean. Nggih ketinjing kula setengah 6 sanjang ening. Nggih. Cuma pamitku Nggih. beda karo mlakuku. Oh, ngoten. Pamite ten pundi lah, tindake ten pundi wau. Semonone maneh. Nggih. Aku ya wis tau kandha karo si Putih. Oh, nggih. Sing dina minggu kepungkur. Telung dina iki nek gak salah. Bengi sakuntara jam 9. Jam 09.00 dalu. Si Putih gak iso. Oh, nggih. Lajeng pripun? Monggo. Kusine kabeh nang disilih tangga digawe ta. Nggih kadose Awakmu cek enak longgo ngono. Lho. Nek gak salah telung dina kepungkur wektu sampean gak iso turu. Mikirno ibumu sing wis wae. Lho, wau nggih sanjang kali kula ngoten pancene nggih. Nggih leres, nggih. Apapun alasannya jenenge anak. Nggih. Sing ngukir jiwa ragane iki aku. Nggih, Pak, ngapunten nggih. Dadi aku ngerti. Yo. Sepurane. Bapak pamit jam 6 esuk mang pamitan sampean. Iki nyolong laku tegese nyolong laku gak terus terang bare awakmu. Lho, jenengan gorong ngoten ta? Yo. Ning goroh parikena ora bakal nglarani si Putih. Oh, ngaten, nggih. Awit apa? Awit si Putih ya wis tak wene ngerti nek aku ana rencana kapanane kok. Putih tak golekno ibu. Lho, ya alhamdulillah. Nggih ning alhamdulillah nek memange bapak badhe mundhut garwa malih. Alhamdulillah. Kula nggih remen ben jangkep keluarga niki ngoten lho Pak maksud kula. Nggih, alhamdulillah. Monggo. Lajeng pripun? Ya apa, Nduk? Lho, lah kula wis nyari sampean sih. Nek sampean ikhlas atine lega lilo, aku bakal golek ibu sampean. Tapi nek sampean gak lilo, aku gak bakal golek. Tapi waktu tak tari kok sampean lega lilo. Ben iso nutupi, ben iso rada nglali-nglali ibuke sing wis war. Oh nggih, Neng, wong niki bapak niki tiang berpengalaman, tiang pinter, masih padosa garwa nggih. Gantine ibu sing riyen mesti dipilih-pilih sing sae, ngoten lho. Maksud kula ngoten nah. Ora milih rupa, Nduk. Nggih, leres. Milih sing iso momong jiwa ragane anak. Leres, nggih. Ya, Leres. tenang. Alhamdulillah. Lahir temu sing batinmu lega lilo. Sebab nek gak lega lilo Bapak bakal morongno, Nduk. Tenan. Alhamdulillah. Ya. Nggih. Aja putri, ayu pisan. Manut. Nggih ngeten iki sing diarani wanita salehah. Muga-muga sok mendem jero wadine wong tuwa. Lah ngoten lho nggih. Aku matur nuwun banget. Nggih. Olehmu cilik nganti tekan dewasa momong anane ning. Ibarate kula sing rambut Pak niki, Pak. Lho saestu niki. Nggih ngapunten lho. Iya ngerti aku ngerti kabeh. Kabeh apa sing dadi karmane sampean iki akeh ya ngerteni. Nggih. Malah dina iki Nggih. tak boyong rene. Lho, Iko mau sik tak dukno, tak kon golek-golek blonjo, bek engko perlu masak-masak digoreng. calon ibu diboyong mriki kalih bapak. Gorene. Dinten niki. Iya. Sakniki. Lah nggih sakno salah pundi wau? Tugas sampean sing mapak ibu. Oh ngoten. Wong loro, Nggih. wong wedok. Ada loro. Calon ibu kalih calon. Oh ngoten. Iya, Nggih. iku karo anake. Ya. Ten sebelah pundi? Dipapak isore wetasem. Sore tasem nggih. Iya. Ngapunten. Karo Nggih. blonjo toko sebelah. Nggih. Iya, Nduk. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Mboten enten, Pak. Lho, kok gak ono piye? Saestu mate bongko mboten enten. Mboten enten. Sebelah toko Sarinah.
Mboten enten wong belas kok. Nggone wetasem gedhe, isore wetasem gedhe. Mboten enten. Mboten enten kadose niku tiyang njaluk wong ngemis tiyang kalih. Wedok lho. Nggih. Lho, ya iku mang. Lho. Iku mang ibumu. Lho, Anjene wong gak duwe jarene. mboten salah ta? Ora tak jalen. Saestu lho. Takonono. Lho kaya wong ngemis. Yo koyo aja banter-banter nek krungu wonge tambah gare perasaan. Kira-kira ngene ku wae. Yo dicoba ditakoni sing kena. Ngoten ah? Iya, sing apik. Lho, enten gawane ta mboten? Ono. Saestu ah? Iya, nggawa kulkas. Nggawa lemari, nggawa kasur. Oh, tempat tidur niku ah? Iya. Termasuk tempat tidur, lemari, kulkas. Kulkas. Lah iku mung sik pamitan leren blonjo lho. Dadi aku cek ngabari kamu. Lho, lah iki alhamdulillah. Kenapa to, Dok? Padang. Yo beda no padang lho. Hati-hati to, Dok. Hati-hati. Lunyu ya. Oh, tekeli mengkilap ngono kok. Panten dipel bahan iki mau. Mari dipel karo subur iku mau ya. Mboten enten. Pun mboten enten. Ilang. Pokok kebat kliwat ae. Mboten enten kok, Lho. Sing jane apane? Tiange kalih wau ical. Lah iki ibu wis teko kene ngene kok. Hah? Lah iki Jabang bayi lanang kabeh. ana kabeh. Gak tiru ah bapak ini. Kliru karo teke sapa kok iso. Wedi ambek awakmu. Oh, ngene. Wedi iki, Mas. Wedi. Ora usah wedi kandhane wis mari diketok buntute. Diketok buntute. Bapak iki ngono. Menawa cek gak wedi kok. Di wis diketok buntute. Deloki sen. Lah, kok deloki? Gak pareng ngono kok iso ndeloki saru. Sik, Pak. Jenengan iku menapa mboten klintu? Sanjange wau calon ibu kalih calon yoga, betok alat-alat kathah, ana lemari, tempat tidur, ana kulkas. Lah pundi? Nduk kandhane. Pundi? Lah iki. Hah? Lah iki. Lah lemari nang ndi? Kok dhisik tak ajare lemari ku lho ndi? Iki lho sing abang Sing kok. ditutupno lemari, Nak. Tak kandhani. Iki ngono lemari, Iki lemari. lambi, jumlah, dipepe, dilempiti, diajahi kene. Adahe klambi berarti lemari. Lemari. Lah terus sing jare kulkas mang ndi kulkas? Kulkas. Iki lho kulkas. Kulkas itu gone banyune adem. Nek diombe iki krasa Oh, gelek iki jenenge. iku ngono kendi lamongan. Kendi lamongan, kendi nganjuk. Kulkas. Kulkas apa? Adine iku lemari, ku kulkas. Lah iki apa iki? Iki apa iki? Tempat tidur. Tempat tidur. Tempat Tempat. Tempat Iki nek ngene iki jenenge tempat iku apa? Panggonan. Iki lho. Tidur turu ngono ta? Tempat. tinggi kon turu. Oh, tibake tempat tidur. Ora sopan iki jenenge. Maksud kula kena damel film. Gene ngono ning Nyacak Pak niku wau, nyacak. nyacak ya wis karo ning
tidur mari nyangon, tempat tidur mari nyangon. Bur. Dudune jangan cincing-cincing. Ketoke awake kok ya keringeten sumur. Pengen adus. Monggo tak terno. Nggih, monggo. Ayo, Monggo. Ibu Monggo. kan di sini, Bapak. Nggih. Ayo. Terna ya. Ayo. Bokong ya, Pak. ngomong kok cemat juga. Masalah. Wong adus niku mestine niki enten dicidhuki ngeten mestine. Lah niku Iki apa iki? lho. Masalah. Lah niku jedek cemplunge blunge ning ngene. Ya ampun. Jebur nanggone jeding. Ora ngerti jeding. Ya sepurane. Bu, lumbange ombo langsung tak jebur. Keliru kok bapak ini golek bola. Kok dibras-dibras apa itu? Kok dibras-dibras apa itu? Mangan apa? Mangan roti. Jedeng kok iku lumbange iku ana rotine. Roti. Roti ku ngono. Dudu roti ku ngono uget-uget goblok. Kok uget-uget. Kok sabun. Roti. Sabun Iku mang sabun gadus ngene lho yo nek ndeso nganggo watu dikosokno iku sabun nak. Cangkemku murung. Ayo nanti isu nek. Bengor ya wis. Ayo nanti anu terno. Sing hati-hati. Nyemplung mana kono. Yo aja nyemplung. Wis ngerti ya gak no. Aku wis gedhe kok kate didusi. Isin aku. Isin. Napa, Pak? Tambah celutak sih sampeyan iki. Lho kok celutak yo napa sih? Iki ning wis gedhe arep kok dusi Iku kok. nang ngajar ora sampeyan gedene kok didusi Lho. cek adol dhewe Mbok- sawang tekok dodoan. Mboten saged. Lah wis sembarange gak dicepoti kabehane jek oto iku lah yo karepku tak cepot cek ngerti ngono lho. Ora ngelok. Kok jengkel aku ngrasakno karo-karone, Pak. Wis, Pripun, Pak? ora perlu dibaleni maneh. Nggih, mboten, ngapunten. Iki guyon sauntara Nggih, ya. ngapunten, nggih. Iki kaanane ibumu karo ningmu Nggih, ya. nggih, Ngomong sing temen Nggih. aja bedak-bedakno padha karo ningmu sih. Putih. Nggih. Ini Bu. Monggo, Enggak. Kinara, monggo. Kok cilik? Bu, sarene sampean wis tak gowo ini. Tak temokno keluargaku wis roh siji-siji. Tempat tidur mari kok. Ayo disinggano nang jero. Singgano. Yen kok dhisik to durung wayahe kok. Sik to. Bur, Nggih, pripun, Pak? Ngapunten. sarene mangake lu. Nggih. Ya sepuro mbek. Oh nggih, ngapunten Bu nggih. Nek enten lepat kula, ngoten nggih. Lepat ageng, lepat alit, sing kula sengaja sing mboten. Wiwit alit ngantos sakniki sebutan. Patune sebutan sing kathah, ngoten nggih. Sebutan sing kathah. Ayo Ning, urane ya sing akeh ya. Meneh adus maneh kono jegur maneh kono. Aku wis mau mbok dusi aku. Adus. Isin. Oh adus dhewe. Bu, Iya, Pak. iki sing tak crita. Ya sing ngene iki ora ngomonge. Ayo. Ngomongnya gak diganggu ya ora ngomong. Bapak. Nduk. Nggih, Bapak. Sing rukun karo Mbak. Ya. Ih, Salim. Oh, putih ayune. Iki akeh. Putih, Mbak. merah. Merah. Merah putih. Oh, nggih. Wes, keluarga iki lak wis lumpuh, ya. Aku lak wis ngomong sing karo sampean. Pripun, Pak? Aku tak menyelesaikan mentah. Oh, ngoten. Iya, ibumu sing golongan tahap kabeh. Sing duwe kekuasaan penuh saiki ibumu. Gantos ibu sak menika. Iya lho. Oh, nggih. Bu, kabeh ditata. Aku percaya karo sampean.
Pak, Dalem. masa aku sik tekan kene kok langsung ditinggal? Loh, iki ora suwe, mung 3 dina, buku aku bali maneh. Ibaratnya kan kemanten anyar, nedeng-nedenge tresno, mosok ya ditinggal kok ya tega. Lih. Ono anak-anakmu sini-sini, meneh ben nek ya ono wektu to. Ya Kok suwak- isin aku? Lidok to krungu to. Ngopeng ae subur kok. Ya, tak tinggal 3 dina wae. lagi bercinta. Sing baku ngomong anak-anak. Ngono apa? Kepercayaan iki ayo dikekno anak-anake dhisik. Mengko nek wis percaya kabeh, baru awak dhewe. Ngono ama. Iya, aja kuwatir. Ya, anakku ki. Ya, tak tinggal nang kantor. 3 dina aku pamit. Tenang 3 dina. Karo ukuran klambimu sing sampean pesen, mengko tak olehke. Ya, Nduk, aja kuwatir, kok Nggih, tak olehno nggih, pesenanmu. Bapak, nggih. Sementara nek gorong jangkep, Nggih. gorong duwe nyelang gone adine kan. Nggih. Mbak Yu kok aku. Nggih. Ya. Nggih, hati-hati, Mas. Iya. Bun, nggih berangkat ka menika. Pesen apa? Mboten namung nderekaken sugeng tindak. Nah. Selamat kalih sing sambi kala. Titip-titip ya. Nggih, Pak. Go digula mentah, mbok mosok borongo ya. Ya, Mas. Iya. Pun Bapak pun budak. Sing takok sapa? Sing takok sapa? Maksud kula sanjangi. Ora kate mbok kandhani lho wis ngerti nek bapak iku mung wis budal. Apa? Wis tutuk. Sampun. Ngapunten. Penggawean mburi wis tutuk. Dereng. Ngerti bapak mengomong apa sak durunge budal? Kalau wau sanjang nek enek sing keter kula kengken nangani. Betul. Mantun ngaten ten gene rumah tangga niki sawetawis carane bapak tindak dipasrahaken jenengan. Betul. Nggih. Betul toh, nggih. Iya betul, Nggih, betul, nggih. betul. Sampun lajeng pripun niki? Kanggone ibu. Nggih. Saiki nang mburi masakno mergo anakku luwe. Oh, ngoten. Lho, mboten cak masak. Loh, senajan anakku iso masak, mosok ya tak kongkon masak. Kanggo apa awakmu? Lah yo, Kon pengen tak pecat. pengen dipecat. Pengen tak pecat. Hei! Kok kate mecat penonton iku lho? Heh? Aja kok guyon karo ibuku. Mboten. Ngapunten. Ayo. Kula masak. Ora tau masak belas kon masak iki. Nek kasinan pripun? Masak-masak suwal. Oh, sual nggih. Nggih. Sual kalih napa? Panganan. Ngene. Pun pokoke kula masak mawon nggih. Ngapunten. Ayo. Neng kula tinggal masak nggih. Kula tinggal. Ngapunten nggih. Nggih. Ngapunten. Kurang ajar susur. Napa? Wes ngerti tak kongkon apa? Masak. Oh ya wis. Betul. Ini ayune putih. Ayune putih. Kok niku lapo? Lapo pencap-pencep plerak-plerak. Apa sing mbok katno? Katene Apa? masih aku ya pengen duwe gelang iku. Ya Wong iki lho aku nemu. iya iki nemu ning kali. Sayang, Terus iku lho. mau bapak wis. So nek bapak wis mulih, bapak kondur iku Bener, Pak. Lah aku pengen saiki lho, Bu. Pengen. Pengen. Lah, Kan telang Bu ora tak pek. Putih, Kangen, Bu. iki ibu ditangisi karo adik. Gelang. Jaluk gelang. Oh, adek pengin gelang. Heeh. Pancen yo kecilik kan gak tau duwe, ya kudu nyadari ayo ben adike. Pinter.
iso nganggo ta? Iso nganggo. Lho ndi nek nganggo? Kene. Kene. Wedi meneh tak tukokno dhewe. Meneh tukokno dhewe. Sing akeh. Sing kuwake cek kaya iku lho Bu, sing wong sugih-sugih ngono lho Bu. Lah saiki kan awake dhewe dadi wong sugih. Ya gak ngono ta lah. Biasa. Ya sepurane adike. Sing rukun. Apa maneh? Jowal jawil. Apa? Putih. Iki lho, adikku lho. Mari gelang. Saiki kepengen ali-ali. Iku namung disambut gitu. Iya, diselang. Selang. Ndak no, ben gak nangis. Bu, motone Bu. Kaya motomu. Mami. Wes. Sing rukun ya. Nyadari nek adik iki besok. Apa maneh? Telur. Center. Gulune klebu sing genjiret iku lho. Oh, tampar. Genjiret iku. Tampar. Iki lho Bu. Apa yang gak koncene ra tau sampean tukokno ngono kok. Aja ngisi-ngisi wong gerang. Sing dituku ya apa? Lah iya Bu. Iki gelang ali-ali. Pisan tas cek jangkep. Halo. Pisan lo ya. Putih. Iki lho adike. Ngerti dhewe to? Jaluk kalung kuwi. Sumpene sak derenge nggih Bu. Nek kalung niki pun dipundhut Bu. Iki tinggalane ibu kula sing sampun setro. Putih. Kon ngarepe tak kandhani. Nek adikmu merah iki cuma nyeleh, ora njaluk. Tapi awakmu nangis ngomongno ibumu sing wis wadi. Dadi kon perkara kalung iki eling mbokmu sing bongko, sing mujur ngalor kuwi. Kok saking ngantos mekaten to Bu. Iku ibu sing lairaken kula. Kula niki boten saged ninggalaken kalung niki Bu.
Kon, gak usah melo-melo. Kabeh pasrahno karo ibu. Tak pasrahno kabeh, Bu. Tak ajare sing ngantek klenger ora bakalan sing Cocok, Bu. Kon dadi wong wedok lemar-lemar. Lemar-lemar. Kon aja buyang. Kamu itu terlalu manja. Ngerti? Ngerti, Bu. Salin sing apik, berpakaian yang rapi. Kamu harus merubah penampilan kamu. Dandan yang cantik. Betul. Putih ora ngerti. Sopo sing delebokno nang omah kene? Oh, kok kere. Waduh. Iki ngono wong sogeh. Ora ana sing nandingi. Ngerti. Bojoku wis ngomong ning papan kene. Sakmene kae donya iki dipasrahno karo aku. Ana anake sing jenenge Putih. Dandang tak onekake kontol-kontol bakal tak onekake dandang. Apa jare aku